Mungkin baru Tonis yang ngeluarin lagu ini. Juga buat Mas Manten, Mas Mardianto. Welcome to this Electro Entertainment. Loh kok anaknya harus gede banget? Oh Rosi. Oh Rosi. Pepasa nunggu mongso rendem anggon guling ngenteni kowe wis ana sesasi genep dino iki Yo man. Masien pancen tresnoku iki anggap rano gunane aku raku jiwa dan aku raloro Adik terus aku rasa aku langsung pengen mikir kerja jalo kowe ojo keloro-loro Nembongso goyang wanita liya kowe rasa sok putusi aku ra ngerti aku lunga among golek rezeki pangapurane awakku ra bisa nyanis sliramu mergo tuntutan kerjaku nganti ora duwe wektu kanggo ngancani uga ngeterke nyanyi kowe kudu ngerti lungaku golek rezeki dongakno lakuku ngayahi kewajibanku sajan abot kanggomu nanging kuatno atimu wis dadi kahanan aku lunga ado paran ora bakal kelis nyanding wedokan liyan lungaku rasa lagi pengen mikir kerja jalo kowe ojo keloro-loro aku mau sisi kowe langit bumi sing dadi saksi yen ning ati ra ono wanita liya aja keloro-loro lungaku ra teges citro apa meneh nganti mikir aku wis ora tresno yo mung kowe sing tansah ana ning jero dodo ra ana tresno liya mergo aku tansah setya kudu percaya asnaku iki mung siji kowe wani sumpah mati ning ati ra ana liyane janjiku tak buktekne ora mung ana lambe tumbulen baliku bebrayan tekane sak lawase aku ra teges aku lagi pengen mikir kerja kalau kowe ojo loro terus aku posisi kowe cari bumi sing dadi seksi yen ning ati ra ono wanita liya semongko kowe rasa sok mutusi aku ra
BBM-an kadang sinyal angin marai dadi penghalang ning yo kudu sabar ora usah nggo nesunan mergo tresno kuwi mesti akeh pacoban sing tak jaluk kowe aja nganti ilang rasa sajen aku kerep gawe gelolan kuciwa jembarno atimu sak jembare laut samudra Kowe kudu ngerti yen aku iki mung kerja. Sien pancen kuwi karepmu aku yo mung tansah bisa nunggu aku ake hatiku tanpa sliramu nadyan kowe lunga kerja sing tak jaluk kowe tetep senyum ojo nganti kagoda wanita liya sabar aku yo mung Tak kerja. gentak to gentak jos